Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala. Tuma qala maka kari-kari dahu sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam li iblis. Fakam maka iku piro adau kau te piro-piro musuh iro min umati saking umat ingsun. Qala dahu sopo iblis li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anda yutai piro-piro musuh ingsun iku isruna rongpuluh apane nafaron pantan. Awaluhum te kawitane isruna iku anta panjenengan ya Muhammad. Fa ini maka satu ingsun iku ubuh iduka sengit. Sengit sopa ingsun ka ing panjenengan. Ewa ubuh idulan sengit sopa ingsun ahla betika ing ahli bet umat. Wal alimu langgung alim al-amilu kangamal bil ilmi kelawan ilmu aywa sayru abrolan sekarine piro-piro kang gawe bagus wahamilu Quran lan wong kang apal Quran ay hafidu wong kang apal Quran idha amila ingamna kangamal sopo hamilu Quran bima klan barang fihi kang tetep ing dalem Al-Quran. Kala dawu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hamalatul Qur'ani utawi pira-pira wong kang apal Qur'an iku murofa'u ahli jannati kepalane atau pimpinane kepalane ahli jannah yaumil kiamat ing dalem dina kiamat wa syuhada utawi pira-pira wong kang mati syahid iku kuwatu ahli jannati pira-pira wong kang nuntun ahli jannah wal anbiya utawi iku sadatu ahli jannati piro-piro gustine ahli jannah wa muadzinu langgung kang adzan lillahi karena Allah fi khamsi shalawatin dan lima piro-piro salat qala dawu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al muadzinu te wong kang adzan al muhtasibu kang golek ganjaran kang golek ganjaran iku kasyahidi kaya wong kang mati syahid al-mutasyahidi kang gelebagan kelojotan fidamihi ing dalam getihe as-syahid idha mata ing dalam nalikane mati sopo muadzin lam yudawid mangka ora uleren ora singgaten ora dirubung bilatung sopo muadzin ora uleren ora singgaten sopo muadzin riko bring dalam kuburane muadzin ay al muadzin utai wong kang adzan aladhi aroda kang arepaken sopo muadzin bi adzani klan adzane muadzin wajhallahi ing dhati Allah ta'ala iku lahu ajrun lahu iku tetap kade muadzin ajrun tai ganjaran ka ajri syahidi kaya ganjarane wong kang mati syahid wala takululan ora mangan ing muadzin opo al ardu bumi wa muhibbul fuqara ilan wong kang demen fuqara wal masakin lan pira-pira miskin wa yatama lan pira-pira wong yatim ruya diceritakan opo nau satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Kanjeng Rasul al julusu telungguh mal fuqara indam sertana pira-pira fakir iku minat tawadu'i setengah saking andap asor rendah hati wahu te al julus ma'al fuqara min afdalil jihad iku sangat saking luwi utamane jihad rawahu ing al hadis sopa adelamiyu waruyalan diceritakan opanahu satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau iku dawu sapa Kanjeng Rasul iku lisaiin iku tetep kade saban-saban suwiji miftahun utahe kunci wa miftahul jannatu utahe kunci sorga iku hubbul masakini demen pira-pira miskin wal fuqara ilan pira-pira wong fakir rawahu ing al hadis sapa Ibnu Lal wa dzukal bin lan wong kang andweni ati rahimin kang welas widami umur ibadilain dan sekabene piro-piro perkarane piro-piro kaulane Allah ta'ala la siyama ahli ma'asi luih-luih ahli piro-piro maksiat wal
mutawadi'u lan wong kang andhap asor. Andhap asor lil haqi marang hak. Qala al-Qusairi rahimahu. Wa tawadu'u tayatawadu'u wa yatawadu'u kuwa al-istislamu pasrah. Pasrah lil haqi marang hak. Wa tarkul intiradi lan ninggal nentang. Nentang al-hukmi ing atase hukum. Wa sabun lan pemuda. Nasakan tukul sapa sabun pemuda. Tukul fi ta'atillah ta'at. Sabun pemuda muti'un kang ta'at lillahi. Minasyuri awit saking cilik ila kibari tumeka marang tua. Wa kilul halal wong kang mangan halal. Kala dewa sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Layak balu orang nerima sapa Allah subhanahu sholat tamri'in ing sholati awak-awakan fijawfi kang ikut tetap ing dalam utangnya imri'in lukmatu haramin utawi pulukan haram. Wasabani lan pemuda loro almutahabani kang asih-asihan karone fillah. Aila ayamu tatu makamarang yang tamati sapa asabani. Walhari sulan wong kang loba demen banget. Ay almuhafidu kang ngereksa memelihara ala sholati fil jamaati. Kala dahu sapa kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallu sholatan sapa sirokabeh. Khalfakul ibarin indam sakburin esaban songkang gawe bagus wafajin wongkang lacut. Waladilan wong yusali kang sholat sopan ladi bilaili ing dalem bengiwan nasu hale utainas iku niyamun piro-piro wong kang turut. Kala dahu sopokannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selu sholata sopa sirokabeh minalaili saking bengi walau arbaan senajan patang rokaat. Selu sholata sopa sirokabeh walau rokaatain senajan iku rong rokaat. Mamin ahli betin ora utawi ahli bet turofu kang den kinawarui. Lahum kadwe ahlu betin opo sholatun sholat minalaili saking bengi illa nadahum. Ang iku undang-undang ing ahlu baitin sapa munajin wong kang undang-undang ya ahlu bait ya ahli baitku ngadeg sapa sira kabeh ngadeg li salatikum karena salat sira kabeh waladilan wong yumsiku kang ngeker menahan nafsahu yumsiku kang ngeker sapa alladzi menahan nafsu ing nafsune alladzi anil haram saking al haram pelakuan dan piro-piro pengucap walafan dan piro-piro penggawean waladilan wong yang sohukang nasehati sopaladi nasehati sopaladi ngarepakan bagus wafiriwati ni kuindam si jiriwet utai dauh yang ngukang dongan sopaladi lilihwani manfaat marang piro-piro sedulur walesa hale ora ana fikolbi ku tetap nam atine aladi. Opo seun suwiji-wiji aimna gisi saking bawur mencampur aduk yang benar karo tidak benar. Walhik dilan unek-unek. Walhik dilan unek-unek. Walhidai lan bujuk lan nipu. Lan bujuk nipu. Kala dewu sopa Bisru bin Haris rahimahu. Raya itu ningali sopa ingsun ing anabiyah sallallahu alaihi wasallam. Fakola berarti ningali dalam mimpi fil manam. Fakola maka dawu sapa kanjeng Nabi ya Bisru he Bisru atadri apa toh ngerti sapa sira tahukah kamu lima karena apa rofa angka ngangkat ing sira sapa Allah taala mimbeni akronika sang pira-pira kanca ira kala akron tu kanca sejajar kanca sepantar. Fakultu maka dewu sopa insun lah buatan. Kuala dewu sopa kanjeng Rasul. Biti baika kelan sebab manutasiro li sunnati marang sunnah insun. Wa hidmatika lan ngeladena nasiro hidmah as-solihina ing piro-piro wong solih. Wa nusika lan nasihata nasiro lihwanika marang piro sedulur iro. Wa mahabbatika lan demene iro li asabi marang asab insun wa ahli baiti lan ahli bait insun. Hadza utawi iki ittiba'ika li sunnati ila akhirih. Hadza utawi iki ittiba'ika li sunnati ila akhirih. Walladzi perkara balawaka kang neka akan op
apa alladzi naka akan ka ing sira manazil abrar ing pira-pira panggonan ne pira-pira wong kang gawe bagus waladzi lanung yakunu kang ana sapa alladzi abadan ing dalam selawase iku ala wudu in ing atase wudu sing dawam wudu wala dewu sapa kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam manutawi sapane wong kutawa doa lamun wudu sapa man ala turin ing atase suci berarti tajdidul wudu kutiba maka dicatat lahu kademan apa asru hasanatin 10 piro-piro kebagusan kala dahu sopa asya al-hifni rahimahullah ay man utahi sapane wong iku tawad doa lamun wudu sopa man wudu an kelawan wudu musohiban kang barengi lituhrin marang suci kutiba maka dicatat lahu kademan apa asru wudu atin 10 piro-piro wudu wal wudu ulan utar wudu iku bisab imi ati hasanatin ditikelakan kelawan 700 kebagusan liana kolam wudu apati karena satu nilwih kidikian nikelakan iku sab umi atin 700 ziyadatan hale nambe al asri ngata 10 al madguri kang den tutur fi kauli namde Allah Ta'ala manja abil hasanati falahu asru amtaliha manutawi sapane wong kunca lawan teka sopan di hasan teklan kebagusan siji falahu maka iku tetap kademan asru amtali hauta 10 ya piro piro padane al hasana ala hadil akwali yang tersesa salah sujina piro piro kaul falahudu maka uti hudu iku hasanatun kebagusan siji fayudu aku maka ditikelakan opa hudu bi asrutin kelawan 10 sumaku luwahidin maka kari-kari utawi saban-saban cina asri saking 10 iku yudo afu ditikalakan opo kuluwahidin bisa bimi atin klan pitung atus jadi fayang bagi seoga opo anmula zamatu netepi ala hadal ajri ngataseki ganjaran ala azimi kang agung wasahiyun lan wongkang loman faman maka utawi sapane uku atau lamun ngawehaken sopeman memberikan albabdo ing sebagian sebungkus sempat diberikan dua batangi atau satu batangi wabko lana tepaken sopeman albabdo ing sebagian kang weneh fahuwa maka uteman atau ilah ikut sahibu saho in wongkang andweni saho waman utai sapane wongku badala ngawehaken sopeman al-aktor ing kang lebih akeh sebungkus diberikan adalah 8 batang wa abqa lan tetapkan sopoman linafsi kada akdeka man sa'an ing suwiji-wiji ya fahuwa maka teman iku sahibu judin wong kang andweni loman waladhi utai wong kosa kang nyangga sopoman memikul sopoman ad-darurata ing darurat wa atar landinginaken sopaman wero ing liane man bil bulgoti kelan sangu kelan bekal ya fahuwa maka uteman iku sahibu itharin wong kang andweni ndinginaken wong liya sahibu itar wong kang di andweni ndinginaken wong liya kolahu dawu ing faman a'to ila akhirihi faman a'to ila sopa al-kusairiyu rahimahullah wahasanul huluki lan wong kang bagus pekertine wahwa te al khuluq iku bastul waji ajere rai ceriane wajah ajere rai sumeh wakaful adalan nyegah pilar ora nyakiti wabadlun nada lan nyerahakan peparing memberi wakila huwa ute al khuluq huwa uti al-huluk iku hayatun tingkah li nafsi kade nafsu tas duru kang metu opo hayah indal afali dan sandinge piro-piro penggawean al-jamilati kang bagus aklan bagus indal mugu akal wasaranan bagus indal mugu sara anane tingkah mau bisu metu anane metu ne tingkah bisuhu latin kelan gampang kelawan gampang mengweri hajatin saking ora butuh ila fikrin marang mikir-mikir
karena terbiasa ringan tangan, ringan untuk melakukan kebagusan. Wal musaddiku lan wong kang beneraken robahu ing pangerane al musaddiq bima kelan barang domina kang nanggung sapa Allahu subhanahu lahu marang al musaddiq mina rizki saking rizki. Kala dawuh fi ruhil bayan dalam ruhil bayan. Kala dawuh sapa Asy-Syaikh Ismail. Asy-Syaikh Ismail fi ruhil bayan. Ittafaqat sepakat soal ulama ala anna arba'atan ing atas satu ne perkara babat iku la takbalu orang nerima apa arba'ah atau yuro ing owa aslan babar pisan satu al umru dua war rizku tiga wal ajal lan ajal dan empat wasa'adatu lan bagja wasakawatu lan cilaka wal muhsinu lan wong kang gawe bagus wong kang gawe bagus ila masturatil haramil marang piro-piro masture piro-piro randa maksude piro-piro randa kang den tutupi tertutup ora gelayaran marang piro-piro kang masture piro-piro randa kang den tutupi maksude kang den tutupi itu tidak menampakkan diri kepada lanang al-muhsinu wong kang gaya bagus bil anto iklan peparing oiri landene anto gaya bagus linisa marang piro-piro wadon alatila azwaja kang ora piro-piro bojo lanang iku mojud lahun nakadenisa waya halau tenisa ku fakiratun fakir masuratun tur den tutupi maksudnya den tutupi layudirna tegese orang ngelahirakan sopan nisa lirijali marang piro-piro wong lanang ruya diceritakan upana usatunya kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam iku kuala dewu sopo kanjeng rasul inna saya satun wong kang usaha alal almat ingatasi wadon randet wal masakin lan piro-piro wong miskin iku kamu jahidi kawong kang jihad fi sabilillah indalam sabilillah awil kau imi atau wong kang ngadeg ibadah wong kang ngadeg ibadah alaila indalam ini waso imi aso imi kang puasa anna haro indalam arena rawi ngal hadis sopo alimu ahmadul bukhari wa muslimun wal musta'id dulan wong kang cawis-cawis wong kang mempersiapkan diri lil mauti marang maut bitian yang amali kelan nekani biro pro amal as-solihati kang solihat wal makolatu tasiatu wa isunu tema kolah kang kaping sangan likuriku kola dewa sopa wahbu nunggu nabih rahimahullah ta'ala maktubun iku ditulis wit tawrati hadihil mawa'idu sab'atu wa isurun nomor satu qalu as-sabatu wa isrun ilah qad dzakara musannif al-allamah Ibnu Hajar tamaniyata wa isrina kama la yahfa ala man ta'amalu wa qad taraka syarih al-adad inda qali wa man taraka rin ilahiri wawo tamamu tamin wal isin patanambah lahu indaha musokhihuhu maktubun iku den tulis fitaroti hadihil mawaidu utaiki piro-piro pitutur as-sabatu wa isrun kang pitulikur
yang ditutur oleh Sareh cuma 27. Al-Allamah Ibnu Hajar nuture 28. Waqad taraka sarah al-andad inda qali wa man taraka lina ilah wa huwa tamamu thamin wa isrun. Nanti di belakang ada wa man taraka lina, ini tamamul thamin wa isrin. Al-awalu tai al-awal dawe, biasanya itu hadihil mawa'id kan jama'e mau'idotun, mau'idotun al-ulam sini. Ya sudah. Di sini al awal. Uta awal ya dari 27 ini. Ini yang terakhir. Al awalu ta awal kuman tazawwada fid dunya soro yaumil kiamati habiballah. Manutawi sapane wong iku tazawwada lamun ngalap sang ngambil bekal sapa man. Lisafada akhirati karena lelungan akhirat bit takwa klan takwa wahu te takwa iku izina bukul lima ngedoi sekabeane barang yuhofu kan den bedeni minhu saking ma opo darurun bahaya fit dina agama soro maka dadi sokoman yaumil kiamati indam dina kiamah iku habiballahi kekasih ya Allah. Watanu teka pindo iku mentaro kalgodom soro fi jiwarillah. Manutawi sapane wongku taro kalau ninggal sopoman algodoba ing godob benduk marah. Soro maka dadi sopoman iku fi jiwarillah dan tetanggan, tetanggan Allah Ta'ala. Kona dewu sopokan yang Rasul alaihi salam. Lesa syadidu bisurah. Innama syajidul ladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Laisa ora ana sapa syajidu wong kang rosa. Wong kang rosa iku bisuruati wong kang ahli bantingan, ahli sumo umpamane, ahli bantingan. Innama syajidu yang pesenote wong kang rosa iku ladhi wong yamliku kang miliki sapa ladhi. Kala ngaji al yamliku kang mekek sapa ladhi menahan mengendalikan nafsahu ing nafsune alladhi inda ghadabi nalikane ghadab. Waruyalan diceritakan opanau satu kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kol iku dawu sapa kanjeng Rasul manutawi sapa neuku kafalo nyegah sapa man ghadabahu ing ghadabi man tidak melampiaskan amarah kafa maka nyegah sapa Allah subhanahu wa ta'ala anhu saking man azabahu ing azabe Allah Ta'ala. Wadhalithu teka ngaping telu ikum man taruka hubbal aisi fid dunya soro yaumal kiamati amina. Man utai sapane wongku taruka la meninggal sapa man hubbal aisi ing demen urib. Demen urib ay al hayatu urib fid dunya ing dalam dunya. Bialah yuhibba kalan inta ora demen sopaman atamat tu'a ing enak-enakan. Enak-enakan fiha indam dunya soro maka dadi sopaman yaumal kiamat indam dina kiamah aminan iku aman. Ay saliman selamat min azabillahi saking siksane Allah. Warrobiu teka ngaping bapak iku man tarokal hasad. Man utai sabane uku tarokal ninga sopaman ing al hasadah. Soro maka dadi sopaman yaumal kiamat indam dina kiamah iku mahmudan den puji ala ru'usil khalaik ngatasnya piro-piro sirai piro-piro makhluk. Kala dewu sopakannya Rasul sallallahu alaihi wasallam iyakum wal hasad iyakum wadiyya sirokabe wal hasad dalan hasud. Fain abnai Adam maka sunni anak lorone Adam alaihi salam iku inama kotala yang pesini matani sopahaduhu masalah suijina ibnai Adama sahibahu ing sahibi ahadihima hasad dan karena derengki hasud. Wal khamisu taiku mantaruka hubbar riasati sore yaumal kiamati azizan inda malikil jabbar. Manutai sapane wongku taruh kalau meninggal sopaman hubbar riasati ing demen riasah kedudukan.
Riyasa tafsirannya ayat al-Masyi al-Hasani. Saya belum paham kan. Demen riyasa, riyasa itu ayat al-Masyi melaku al-Hasani kang bagus. Demen melaku kang bagus. Belum paham. Mantaroka hubbar riyasah ay al-masyi al-hasan. Ya orang faham, ya orang faham. Sudah seada nih. Manutai sabane wuku taro kalau ninggal sopman hubar riasati ing demen riasa. Riasa itu ay al-masyi melaku al-hasani kang bagus. Saya belum paham. Soro maka dadi sopaman yomal kiamati iku azizan mulia. Sampaian sari lafal ini dalam kitab lain. Maknane riasa al-masyil hasani. Soro maka dadi sopaman yomal kiamat indam dina kiamat azizan iku mulia indah maliki indam sandinge ratu raja al-jabbari kang jabbar memaksakan kehendak. Ruyadi ceritakan opanu satu ne kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam. Kolaiku dawu sopo kanjeng rasul. Mamir rojulin ora utewong lanang yata azomu kang gumede sopo rojul. Merasa besar gumede final sindam awak dia ke rojul wayah talulan gumede lan angga biar tidak sama ya wayah talulan angga lan angga sopo rojul sombong sopo rojul fi mis yatihi indam tingkah melakune rojul. Illa lagi ya angin iku tetemu sopo rojul Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa khaliqu Allah ta'ala ing atas rajul iku godbanu bendu. Rawahu ing al-hadis sapa al-Imam Ahmad wa Bukhari wal Hakim. Wa zadisu teka ping tenem iku mantaro kal fudul manutai sapane mung taro kal ninggal sapa manal fudul ing leluyan berlebihan fid dunya. Baik mina kalami puneman wal malian banda wal jailan pangkat wairi dalika langliane al kalam al mal al jah mina mubahati saking piro-piro perkara kang mubah alati tuki kang niba akan kang niba akan opalati mubahat fil maksiati ing dalam maksiah wal goflati lan lali. Soro maka dadi sopoman iku naiman wong kang enak-enakan wong kang enak-enakan fil abrori ing dalam sertane piro-piro wong kang gawe bagus ay mutawasian gawe jembar fil atimati ing dalam piro-piro panganan mal abrori ing dalam sertane piro-piro wong kang gawe bagus wasabiyun tekang ping pitu iku men man utai sabane wong kutaro kalang ninggal sopaman al-khusum ata ing poropadu ing tukaran fid dunya. Soro maka dadi sopaman yomal kiamat indam dina kiamaiku minal fa'izina sasang piro-pirong kang bagja. Ay al-najina kang selamat ya dari api neraka. Wadofirinan kang merkoleh bil khairi kelan kebagusan ya mendapatkan sorga. Kala dewu sopokannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mantarokal miro'a wahuwa mubtilun bunyalahu baitun fi robadil jannati. Man utawi sapane wong iku tarokal lamun ninggal sopoman
Almiro aing poro padu tukaran. Wahwa hale uteman iku mubtilun wong kang salah. Wong kang salah bunia maka dibangun. Lahu kademan opo baitun betri robadil jannati ing dalem kiwa tengen sorga. Ing dalem kiwa tengen sorga. Waman teh sapane wong kutaroka lan ninggal sopaman. Hu ing almiro. Hu ing almiro. Wahwa hale utaiman iku muhikun wong kang bener. Bunia maka dibangun lahu kademan opo baitun bet. Fi wasatin dalam tengah al jannah. Waman hasana hulukahu bunialahu baitun fi ala. Waman tesapane wongku hasana lan bagusaken sopoman. Hulukahu ing pakartine man bunia maka dibangun lahu kademan opo baitun bet fi ala ing dalam luih luhure al jannah. Wadhaminu teka pintal walu iku man tarokal bukhla fin dunya soro madguron indar usil khala'ik. Manutawi sapane wongku tarokal ninggal sopaman al bukhla ing medit fin dunya indam dunya soro maka dadi sopaman iku madguron ditutur indar usil khala'ik indam sandingnya piro-piro sirai piro-piro makhluk. Ruyadi ceritakan opanahu satu nekanyang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalaiku dahulu sokokan yang Rasul lahir, kami ora kumpul opal imanu iman wal bukhlulan medit kikir fikol biro jundam atine wong lanang mukminin kang iman abad dan ing dalam selawase. Rawahu ing al hadis sopa ibnu Sa'adin. Warwiyal yang diceritakan opanahu satu nekan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam kal iku dahulu sokokan yang Rasul wa yudain adwa minal bukh. Wayudain utain di penyakit. Utain di penyakit iku adwa luwih bahaya. Luwih bahaya minal bukhli tinimbang saking medit. Tidak ada. Arwahu nyeritakan ing al hadis sopo al imam Ahmad wa Bukhari wa Muslimun. Watasi utaika aping sangiku mantaro karwahata fid dunya soro yaumal kiamati masruro. Manutai sapane wongku taro kalau ninggal sopoman arwahata ing rahat. Ngaso ora capek fid dunya ing dalam dunya bi an atamba kalau nita mayahaken mayahaken sapa man nasau ing awake man fi taatillah sora maka dadi sapa man yaumil kiamat ing dalam dina kiamah iku masruron bunga fi dari salam ing dalam dari salam. Wah siru teka ngaping sepuluh ikuman utai sapane wongku taro kalau ninggal sopaman ing al harum al harum fil makar fil ma'ahkili ing dalam piro-piro panganan wal masar bilan omben-omben minuman wal malabisilan angguan wal akwalian piro-piro pengucap wal afalan piro-piro penggawian soro maka dadi sopaman yaumal kiamat ing dalam dina kiamat iku fi jiwaril ambiya ing dalam tetanggane para nabi alaihi musallatu wassalam. Wal hadi asara utai kangkaping sholas iku man ilahiri. Man utai sabana wuku taro kalau ninggal sopohan al-nadhoro ing ningali fil harami ing dalam haram fil dunya ing dalam dunya afroha maka mbungahaken. Mbungahaken sopoh Allah subhanahu aynahu ing matane man yaumal qiyamah ing dalam dina kiamah fil jannati ing dalam sorga. Binadorima kalan ningali barang. Kelawan ningali barang ya suruhu kang mbungahaken opoma. Kang mbungahaken opoma uingman. Mima saking barang lam taro kang durung ningali. Lam taro kang durung ningali opo ainun mata. Walam tasma lan durung kerungu. Opo udunun talingan. Walam yahtur orang gerenjet tidak terlintas. Orang gerenjet bibalin opoma ulangi. Orang gerenjet opoma durung pernah terlintas opoma bibalin ing dalam ati.
Waman taro kena ini yang di sini yang tadi kudune walulikur, tapi ditutur oleh Syekh An-Nawawi katanya 27. Namanya ini yang terlipat di sini. Waman taro kena gina ora semestinya kalau hitungan watania asaro di sini tuh. Waman ta isapane wong ku taro kalau ninggal sopoman al-gina ing sugi fid dunya wah taro lan milih sopoman al-fakro ing fakir ba'atahu maka nange akan ing man sopolo ta'ala yamal kiamat ing dam dina kiamat ma'a waliyin ing dam seretana piro-piro wali wan nabiyin dan piro-piro nabi waru yalan diceritakan upana usad makanya rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dewu sapa kanjeng Rasul. In kunta tuhibbuni fa indalil fakri tajfafa. Fa innal fakru asra'u ila ma yuhibbuni minas saili ila muntaha. Man utawi sapane wong iku ulangi ing kunta tuhibuni ing kunta lamun ana sapa sira ku tuhibuni demen sapa sira ing ingsun fa inda makanya wisna sapa sira lil fakri karena are fakir nyawisna tajfafan ing tajfaf. Orang paham maknanya tajfaf. Asal makna tajfaf itu pakaian kuda anti peluru, anti senjata. Umpama ini kuda terus ditutupi, kalau ada tumbak jreng itu orang nembus ning awak kuda itu arane tajfaf. Kalau sekarang kan baju anti peluru kan gitu. Nah, zaman dulu kan belum ada peluru. Kudanya biar jangan mati diberi pelindung kain. Pelindung kain itu namanya tajfafan. Nah, apa maksudnya saya kurang tahu. Ya intinya sih siap fa'idda lil fakri tajfafan nyawis nasiro lil fakri karena are fakir tajfafan ing tajfaf. Ya asal mana sih pakaian anti peluru gitu, pakaian kuda anti pedang. Pakaian kuda anti pedang arane tajfafan. Siapkan diri sampean menghadapi kefakiran. Berarti umpama soal mangan mau neping telu dikurangi jangan 3 kali menjadi 2 dari 2 sekali umpamane dikurangi. Yang boros-boros itu ditutup borosnya sedikit demi sedikit sehingga tidak boros. Final fakro maka satunya fakir iku asro luih rikat ilaman marang wong yuhibuni kang demen sopoman ni ing ingsun minaseli tinimbang saking banjir ilamun tahu tu maka marang katoge asaili. Rawahu nyeritakan ing al hadis sopo al imamu Ahmad wa Tirmidzi. Wadhani ansaru taiku mangkoma biwa hawa izin naswid dunya qadallah hawa izau fid dunya wal akhirah. Manutai sapane wongku komalon ngadeg sopoman bihawa izin nasi klan piro-piro kebutuhan nas. Ya belajar tuh dari hal yang kecil hawa izin nasmu sendale nindi sendal saya terus dicarikan oh ini ki sendale. Nah termasuk hawa izin nas apa nganggo sendal sendale sebelah mana. Terus dari yang kecil tambah itu hawa izinas yang apa tambah.
yang tadinya cuma tenaga doang bantu nih, kemudian akhirnya bantu dengan tenaga. Koma bihawa izinas fid dunya indam dunya kodo maka nekani sopallah ta'ala hawa ijau ing piro-piro hajat eman fid dunya wal akhirati lan akhir. Makanya biasa kan waktu mondok itu nekani atau menolong orang lain. Kala dewu sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong kok dalam menekani sapa man liahi kadue ahi sedulure man al muslimi boleh karena sedulure man al muslimi nekani hajatan ing hajat kana maka ana lahu minal ajri kana maka ana lahu iku tetep kademan minal ajri saking ganjaran opo kaman sepadane ganjarane wong ae ka ajriman ajrun ka ajriman opo kaman sepadane ganjarane wong opo sepadane ganjarane wong hajaka haji sapa man wa tamarolan umroh sapa man wa qala dawu sapa kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong kok dalam nekani sopan liahi marang sedulur man al muslim kang muslim nekani hajatan ing hajat karena makana lahu ikut tetap kademan mena ajri sang ganjaran opo kaman sepadane ganjarane wong khodama kang khidmah sopoman atau taat sopoman Allah ibu sallallahu umrohu ing dalam umreman ay kaman auto ahu kang taat sopoman hu ing Allah Ta'ala kama kalau kaya ledau ing ay kaman auto ah sopal hifni ae kaman ka opo sepadane ganjarane wong opo sepadane ganjarane wong sholat kang sholat sapa man tula umri ing dalam sak dawane umure man faina sholat maka satena sholat ya yo sholat iku khidmatullah taat Allah Ta'ala fil ardi ing dalam bumi kama kalau kaya oleh dawuh ing ae kaman sholat tula umri fa inna sholata hiya khidmatullah fil ardh sopal azizi wal azizi al azizi itu yang nyarahi al jami'us shoghir al khifni juga termasuk yang nyarahi al jami'us shoghir wa thalitha ansaru utawi kang kaping 13 iku man aroda ilah man utawi sapane wong ku aroda lan arepaken sapa man ayakuna ing yen ta ana lahu iku tetep kademan fi qabrihi ing dalam kuburane man sopo sing ana munisun wong kang ngaring-ngaring wong kang menghibur wong kang nyeneng-nyeneng falyakum maka becik ngadeg sopo man fi dzulmati laili dalam petange bengi wal yusalli lan becik salat sopo man salatan nafilati kelawan salat sunah walau rakaatan sanajan iku sa rakaat warabi'a sarautawi kang kaping 14 iku man aroda ayyakuna fi dhilli arsir rahman falyakun zahida man utawi sapane wong ku aroda lawan ngarepaken sapa man ayyakuna ing yen taana sapa man iku fi dhilli arsir rahman dam aub aube arasi Allah ar-Rahman falyakun makwajik ana sapa man iku zahidan wong kang zuhud wong kang geting dunya aimu ridon mengo melengos bikal bihi klan atiniman mengo melengos ani dunya saking dunya kala dahu sopokan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam naja awalu hadil umah bisuhdi wal yakin wasayah liku akhiruha bil khirsi wa tulil amal naja selamat sopok awalu hadil umati awali iki umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bizuhdi klan zuhud keting dunya wa yakini lan yakin wa sayahliku lan bakal rusak sop akhir wa akhiri hadil ummah bilhirsi klan loba demen dunya wa tul amali lan dawane angen-angen tetap urip wa hamizah sarah utaiku man aroda ayyakuna hisabu yasiro fal yakun nasihal linafsi wa ihwanih
Manutawi sapane wong ku aro dalang ngarepaken sapa man ayakuna ing yen ta ana apa hisabu hisabeman etung-etungan amaleman. Hisabeman iku yasiron yasir fa yakun maka becik ana sapa niku nasihan ngarepaken bagus nasehati ngarepaken bagus dinausi marang awak dekeman wa ihwan lan pira-pira sedulureman. Ruya diceritakan an Utsman ibni Affan radhiyallahu an apa nahu satune Sayyiduna Utsman iku kala dawu sapa Sayyiduna Utsman malam yazdad yauman biyaumin khairu fadhalika rajulun tajahhaza ilan nari ala basirah. Manutawi sapane wong kulam yazdad lamun ora tambah-tambah sopan yauman ing dalam siji dina hari Senin biyaumin kelawan dina kang wene hari Selasane ora tambah gitu. Apane sing ora tambah khairan? Senin 10, Selasa 10, Rebo 10, ini tidak ada tambahan. Lain kalau Senin 10, Selasa adalah 10 setengah, Rebo 11, nah itu namanya nambah. Fadhalika maka utaim konman iku rojulun wong lanang tajahaza kang cawis-cawis sopoman cawis-cawis ilan nari marang nar ala basirotin ingatase waspada. Arwahu nyeritakan ing riwayat an Utsman tadi atau annahu qol itu tadi riwayat an Utsman sopal askariyu. Waruyalan diceritakan apa nahu satu ni kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa kanjeng Rasul idza wajada ing dalem nake nemu sapa hadukum salasne sira kabeh li akhihi marang sadulur ahad nemu nushan ing ngarepaken bagus fi nafsi ing dalem awak dheweke akhihi kepengen nasehati sadulur falyadkurhu lahu falyadkur falyudzak fal yadkurhu lahu fal yadkurhu maka becik nutur sapa ahad hu ing nushan nutur sapa ahad hu ing nushan lahu marang akhihi. Rahu Ibnu Adin wasadi sansar utawi kuman utai sapane wong karo dalam ngarepaken sopo man ayakuna ingin tanah supal malaikatu zairina iku piro-piro wong kang ziaruh lahu marang man falyakun maka becik ana sopo man iku warian bikasir wong kang wirai fal waro'u ini masdare sebangsa fariha yafrohu farohan fahuwa farihun wari'a yaro'u waro'an fahuwa wari'un fawaro'u masdari utawi ra'iku sartun syarat fistiqomati dining dalam jejege agama fadna waro'i maka utai luih andape utai andape wira'iku waro'u mujuli wira ini piro-piro wong kang adil waro amakuru kang den tutur fisyahadati ing dalam nakseni walahu teluih luhure waro awaro iku waro musiddiqin waro e piro-piro wong kang banget temene kala dewu sapa kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khairudinikumul waro khairudinikum teluih bagusnya agama irokabih kawaru wirai wasabi ansar utaiku man aroda ayas kunafi buh buhatil jannah fal yakun dakirun lillah billayli wan nahar man utai sapane wong ku aroda lan ngarepaken sopo man ayakuna ing ayas kunang yenta manggon sopo man fi buh buhatil jannati ing dalam tengah sorga ewasati tengah al-jannah fal yakun maka becik ana sopo man iku dakiron wong kang dikiran lillah marang Allah ta'ala billayli kurang lam kitab saya billayli ba alif semestinya lam billayli
Bilaili ing dalem bengi. Wanhari lan nahar. Qala al-Qusairi rahimahullah, la yasilu ora tumeka sapa al-amdu ilallahi marang Allah Ta'ala illa bidawami dzikri an kelawan langgenge dzikiran. Wa dzikru ta dzikiran iku ana darbain ngatasé rong werna. Dzikrul lisan siji dzikiran lisan, wa dzikrul qalbi lan dzikiran hati. Fa dzikrul lisan mangko te dzikiran lisan bihi kelawan dzikrul lisan yasilu iku tumeka sapa al-amdu ila sidamati dzikril qalb marang ngelanggengaken dzikiran qalbi wa ta'thir lan labeti li dzikril qalbi marang dzikiran qalbi. Fa idza kana nalikane annas wa amdu ku dzikiran wong kang dzikiran bilisani kelan lisan amben wa qalbi hilan qalbina ambet fa huwa maka utawi al ambet iku al kamilu wong kang sempurna fi wasihi ing dalem nyifati ambet fi hali suluk ing dalem tingkah suluke ngambahe ing dalem tingkah suluke ing dalem tingkah ngambahe ambet wa zamina sarutaiku man utai sapane wong ku aro dalem ngarepaken sapa man ayat hula ing enta manjing sapa man al jannata ing surga bi ghairi hisab ing kelan tanpa hisab fa yatub maka becik tobat sapa man ila Allahi subhanahu taubatan kelan taubat nasuhan kang temenan. Qala dawu sapa Al-Qusairi rahimahullah at-taubatu utai taubat iku awal manzilin kawitane panggonan mimana zili salikin saking piro-piro panggonane piro-piro wong kang ngambah dalan akhirat saking piro-piro panggonane piro-piro wong kang ngambah dalan akhirat wa awalu maqami lan kawitan maqami maqamat ditolibin saking piro-piro maqami piro-piro wong kang murih. Qala dawu sapa ahlul ma'rifati isilu arba'an isilu mbasua sopo sirokabeh arban ing perkara papat bi arbain kelawan perkara papat wujuhakum iyo rai irokabeh sekalian basuh bima ia yunikum kelan banyune piro-piro mata irokabeh wa'al sinatikum lan piro-piro lisan sirokabeh bidikri khalikikum kelawan eling kelan dikiran datkang dada akan sirokabeh wakulubakum yang kedua lan piro-piro ati irokabeh kalian basuh bihusyati rabbikum kelawan wedi pangeran sirokabeh. Oke, ada yang keliru. Wujuhakum yo piro-piro wajah sirokabeh bima i'ayunikum satu wa asinatakum nasab lan kedua ini lisan irokabeh bidikri khalikikum kelawan eling kelan dikiran datkang dada akan sirokabeh. Tiga, wakulubakum bihosyati robbikum kelan wedi pangeran irokabeh. Dan yang keempat, wadunubakum basuh dunubakum piro-piro dosa irokabeh bitaubati kelan taubat ila maulakum marang gusti irokabeh. Watasi ansar utaikuman aroda ayakun agoniya fal yakun rodian bima kosamalahullah waliwairih minal mali wazi wawairi dalik. Man utawi sapane wongku aroda lan ngarepaken sopoman ayakuna ingin ta'ana sopoman iku wanian sugih fal yakun maka becik ana sopoman iku rodian rido bima klan bareng kosama kang bagi lahu marang man sapa Allah wali wairi lan marang liyane man minal mali saking banda wajah lan pangkat wairi dalika lan liyane al mali wajah. Qala dawu sapa Abdul Wahid ibnu Zaidin arido utarido iku babullah lawang Allah al adamu kang luwi agung
wa jannatud dunya lan sorgane dunya. Wa isrun ta kang kaping 20 iku man arada ayyakuna ma Allah faqiha falyakun khosiya. Man utawi sapane wong iku arada lawan ngarepaken sapa man ayyakuna ingin ta ana. Ma Allah sapa man ayyakuna sapa man ma Allah indam sertane Allah ku faqihan faqih faham agama. Faham agama. Fayakun maka becik ana sapa man iku khosian khusu. Afi umur dini dan piro-piro perkara agama ni man. Maksudnya khusu ing dalam perkara agama ay mungko dan manut. Manut fiha ing dalam umur dinihi lil haqi marang hak. Qabilan tur nerima. Nerima lahu marang hak min ayko ilin. Saking dine wong kang ucapkan akang tinemu sopa ayko il. Walhadi wa insunun tekang kaping selikur kuman aroda ayyakuna hakima falyakun alima. Man utahi sapane wongku aroda lamun ngarepaken sopaman. Ngarepaken ayyakuna ingin ta'ana sopaman iku hakiman wongkang bijaksana. Wongkang anduini hikmah. Falyakun maka becik ana sopaman iku aliman wongkang alim. Ruya diceritakan opanu satuni Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dewu sapa Kanjeng Rasul anutawi sapane wong goda lamun budalan esuk sapa man. Budalan esuk sapa man. Auraha ta budalan sore sapa man. Wa huwa hale utawi man iku fitalimi dini dalem mulangaken agama neman. Fahuwa maka utaiman iku fil jannati rawu Abu Nuaimin. Wa hadza utai iki kang arep teka utai iki kang hadir. Iku ma yukalu kang diucapakan apa ma indal kiamin nalikan ngadeg minad darsi saking darsi at-ta'allumi wa ta'lim. Minat darsi saking deres deres tu at ta'alumi wat ta'alim. Minat Syekh Ali al-Maghribi kuddisa sirruh. Ini doangannya kan. Doa setelah mutola'ah. Setelah mulang. Allahumma inni astauda'tuka ma qara'tuh fardudhu ilayya inda hajati ilaih. Allahumma innis tauda'tu kama qara'tu fardudhu ilayya inda hajati ilayih. Dibaca setelah mutola'ah kitab, setelah membaca kitab. Allahumma innis tauda'tu kama qara'tu fardudhu ilayya inda hajati ilayih. Allahumma ya Allah innis satu ningsun iku istauda'tu ka nitipaken sapa ingsun ka ing Tuhan. Maing bareng korok tuh kang maca sopa ing sun hu ing ma. Fardud hu maka mungkin balik akan sopa tuan hu ing ma. Ilaiya marang ing sun indah hajati nalikane butuh ing sun ilaihi marang ma. Watani wal insurun utai kang kaping roliku rikuman aroda. Man utai sabana muka aroda ngarepakun sopa man ayaku na ingin ta'ana sopa man iku saliman wong kang selamat. Minan nasi saking nas amin surur him saking piro-piro ala nenas. Ya falayat kur maka ajanutur sopaman ajanutur ahad dan ing wong siji minhum saking nas illa bikhairin ang kelawan bagus. Waliantabilan becik ngalap tapotulodo sopaman ngambil pelajaran. Lan becik ngalap tapotulodo sopaman fiha ay finafsin dam awak dekeman. Min ayu sayin saking undi suwiji-wiji khulikot di dadeakan opo nafsuhu. Fahiyya maka utai nafsu iku makhlukatun didadakan min nutfatin saking mani qadiratin kang jember. Walima dalan karena apa hulikat didadakan apa nafsihi. Fahiyya maka utai nafsu iku makhlukatun didadakan li ta'atilah karena are ta'at Allah Ta'ala. Ruhya diceritakan apa nahu satuhun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Qala iku dawuh sapa Kanjeng Rasul, iya ka wa narul mukmin la tuhriku wa in atharu kulla yaumin sab'a marratin fa inna yaminahu biyadillah idza sa'a yunisahu an asah. Iyaka wadiya siro wa narul mu'mini lan genine wong mukmin. Hati-hati karo genine wong mukmin. Latuhriku ora ngobong opo ner, jangan sampai aja ngobong opo ner kain siro, jangan sampai apine wong mukmin membakar kamu. Wain atharu senajan kepleset sapa mukmin kula yaumin dalam saban-saban dina sab'a marratin kelan pitu piro-piro ambalan. Diam kamu, jangan banyak ngomong, aja nutur jelek walaupun setiap hari ne gawe kejelekan 7 ambalan, ya kamu jangan nutur yang jelek itu. Faina yaminahu maka satune tangan tengene al mukmin iku biadilah tetap kelawan kekuasaan Allah. Idza syaa indam nalika ngersakaken sapa ayun isa ing enta nangeaken. Nangeaken sapa lahu ing mukmin an asah maka nangeaken sapa lahu ing mukmin. Rohul Hakim. Wa dzalitu al insanu taikuman arada syarafa fid dunya wal akhirah falyahtaril akhirah ta'ala dunya. Manutai sapan yang kuaro dan mengharapakan sopan asarofa ing mulia ya al-ulu wa luhur. Luhur fid dunya ing dalam dunya wal akhirati fal yahtar. Maka becik milih sopaman ing al-akhirata ala dunya ngalahakan ing atas ya dunya. Biayu lazima kelentana tapi sopaman ing al-ibadati fi jami ongkoti ing dalam sekabene piro-piro waktu niman. Hasba mayuti kelawan milang-milang kuat. Kuat sopaman. Warobi wal insunu tekang kaping 4 kuman arada firdosa wan na'iman ladhi layafna layadu umru fi fasadid dunya. Manutai sapane wongku arada mengharapakan sopaman al firdosa ing sorga firdos. Wawute firdos iku alal jinani luih luhure piro piro sorga. Wan na'iman lan kenikmatan alladhi layafna kang ora sirna opo na'im. Wahute na'im alladhi layafna iku na'imul jannati nikmat sorga. Layadok maka aja nyelehaken sopo man. Aja nyelehaken umruhu ing umure man fi fasa di dunya ing dalam rusaknya dunya. Bifi'lil ma'asi kelawan ngelakoni piro-piro maksiat. Walhamis wal insulun utawi iku man arodailah man utawi sapanewa. Iku haroda lo ngarepakan sopaman ing aljannata ay asururo bunga fid dunya wal akhirati. Fa'alihi maka netepanaman bisohawati kelawan loman. Liana sahia karena satu ne wong kang loman iku koribun wong kang parek ila aljannati wabaibna wong kang adoh minan nar. An Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Aisyah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man uta as-sahiyu qaribum minallah ta'ala qaribum minan nas qaribum minal jannah ba'idum minan nar. As-sahiyu te wong kang loman qaribun iku parek minallah saking Allah ta'ala qaribun tur parek minan nas saking manusia qaribun tur parek minal jannati saking surga. Ba'idun tur adoh minan nari saking neraka. Wal bakhilu ba'idu minallah ta'ala ba'idu minan nas ba'idu minal jannah qaribu minan nar. Wal bakhilu te wong kang medit iku ba'idun adoh minallah ta'ala saking Allah ta'ala qaribun. Ulangi. Ba'idun tur adoh minan nasi saking nas ba'idun tur adoh minal jannati qaribun tur parak minan nar. Wal jahilu sahyu ahabu ilallah ta'ala minal abidil bakhil. Wal jahilu tewong bodo asahyu kang loman iku ahabu luih dan demeni ilallah ta'ala minal abidil tin maksa wong kang ibadah al bakhili kang medit. Wa min hikayatil kuroma iku san saking piro-piro ciritane piro-piro wong kang mulia piro-piro wong kang loman piro-piro wong kang mulia. Utawi anna Hasan Said Hasan radhiyallahu an
wa Husain Said Husain radhiyallahu an wa Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu an kharaju iku metu sapa Hasan Husain Abdullah lil haji marang haji fafatahum maka pat ing Hasan Husain Abdullah apa asqaluhum piro-piro momotane Hasan Husain Abdullah pat maksudnya itu momotan itu adalah yang berisi makanan minuman dan keperluan sehari-hari nih habis akhir faja'u maka luwe sapa Hasan Husain Abdullah wahtisu lan ngorong sapa Hasan Husain Abdullah amaru maka liwat sapa Hasan Husain Abdullah bihibai anjuzin kelawan khemah tu perkemahane nini fihi kang iku tetep nakhiba khemahe anjuz satun utawi wedus fasaluhu karena dalam kondisi lapar dan haus fasaluha maka nyuwun sapa Hasan Husain Abdullah ha ing anjuz fasakotuhum maka nginumi sopo anjuz hum ing Hasan Husain Abdullah labanaha ing labane satun suma dhabahatha maka karkir nyembelih sopo anjuz ha ing satun lahum karna are Hasan Husain Abdullah fabanda muddatin dam sewise mangsa setelah sekian lama roh ningali ha ing ajuz sapa Hasan bil Madinati fa'arofa maka kenal sapa Hasan ha ing ajuz jenengan sing riyin ka fa'atoha maka maringi sapa Hasan ha ing ajuz alfasyatin ing sewedus anci-anci wa alfa dinarin lan ehudiran sewedus sewedinar suma arsalah maka karik ngirim sopo Hasan ngirim ha ing ajuz liahi marang sedulure Hasan al Husain rupan Husain ajuz ini dikirim ya nganggo ajudane menuju al Husain fa'atuha maka maringi sopo ahi al Husain ha ing ajuz mitlahu ing sepadane alfa syatin wa alfa dinar suma arsalah maka kare-kare ngutus sopo al-Husain akhihi al-Husain al-Husain ha ing ajuz libni Ja'far at-Tayyar ibna Ja'far tadi Abdullah ibna Ja'far fa'antoha maka maring sopo ibnu Ja'far ha ing ajuz alfa syatin ngerong ewu wadus wal fa'a dinarin lan rong ewu dinar wa qala lan dawu sapa ibnu Ja'far law bada'at bi la'at abduhuma law bada'at lamun ngawiti sapa ajuz bi kelan ingsun andaikan ajuz itu datang dulu kepada saya la'at abduhuma maka yakteni mayahaken sapa ingsun mayahaken sapa ingsun huma ing Hasan Husain huma ing Hasan Husain farojaat maka umpama ngupai 2000 langsung 2000 dinar mestinya kan Hasan Husain tambah berat juga farojat maka wangsul sopo anjus bi arbaati alafi satin kelan 4000 wedus wa arbaati alafi dinarin lan 4000 dinar wasadi sual insun te kang kaping 6 likur kuman aroda ayuna wirallahu qalbahu bin nurit tam fa alaihi bit tafakkuri wa intibar manut sapane ku aroda lan ngarepaken sapa man ayuna wiro ingin tamadangaken sapa Allah subhanahu qalbahu ing atine man bin nuri kelan cahaya at-tam kang sempurna fa alahi maka netepana man bitafakkuri kelan tafakkur wa itibari lan itibar ngalap tepo tulodo ngalap pelajaran ngalap nerima pitutur ay bitafakkuri kelan mikir-mikir fi azamati lan dam agunge Allah taala wa itiadi lan nerima pitutur bil mauti kelawan maut
Walasiru wasabi wa isrun. Sekian dulu, insya Allah ini dibaca di khataman nanti. Dan nanti setelah istirahat dibaca pinggir Fathul Majid. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.